Gak mau bersahabat ya udah, gak mau dekat. Sopo sing gelem duwe wong tuwa kaya ngene. Bicarane yo tetep wong tuaku tak openi. Bali, ana Bali. Yang tuku mobil. Tuku mobil. Lah wong rong duwe duit tak tuku mobil riko. Angen-angene geduren, Mbok. Men. Riko nang kene sing ngajari turu kene sapa? Kali dhewe sira kok rene Nur. Lah wong nyong delok riko apa ora kanggo tontonan wong sepasar. Men. Men. Ora wedi. Ra. Ora isin. Genepi tuku mobil. Genepi tuku mobil. Heeh. Ya Allah, kita tak jaluki sapa nek kok ngene riko kekarepan tuku mobil. Heeh. Rono Bali. Dibopong Rono Bali. ora gelem. Rono kowe Bali Nur. Duitku cukup sira daang. Sapa sing njukuk meneng? Kaya riko le ndeleke nang ngisor kasur. Wis tak balekke meneh. Yo ayo, tak parani tak gendong riko. Tak gendong riko. Tak hitung ping 3 nek ra bae tak gendong. Gendong kono gendong.